Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah rahimakumullah. Melanjutakan pengawasan kita saking kitab Riyadhus Shalihin halaman 252, bab tentang zuhud terhadap dunia dan dorongan untuk tidak rakus serta keutamaan miskin, ya. Pada bahasan tentang dunia, bahasan tentang keadaan manusia di dunia ini secara umum satu di antara dua. Ada kalanya orang itu disebut orang yang fakir, disebut juga ada yang lain disebut orang yang ghani istilahnya. Dalam bahasa Arab, istilah fakir dan ghani ini mengalami penyempitan makna. Samangke fakir niku dianggap tiang sing mboten gadah napa-napa. Ghani tiang ingkang sugih. Padahal makna asli dari fakir itu adalah orang yang membutuhkan. Ya, bahasa Arab fakoro itu mana aslinya butuh pada yang lain. Lah kita semuanya sebagai manusia ini masuk, hakikatnya masuk kategori fakir, ya, siapapun kita. Dan kefakiran kita ini khususnya butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam bahasa Al-Qur'an dan surat Fatir. Quran surat Fatir. Ayat pinten niku sekedap. Quran surat Fatir. Ayat 15. Quran surat Fatir ayat 15. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai seluruh umat manusia, kalian semuanya ini al-fuqara, orang-orang fakir, ilallahi terhadap Allah, orang-orang yang membutuhkan, ilallahi terhadap Allah. Atas fuqara itu diberi makna atau makna aslinya adalah butuh. Wallahu huwal ghaniyyu. Sedangkan Allah huwal ghaniyyu, Allah itu zat yang maha ghani. Kebalikan dari fakir, ghani itu orang yang tidak membutuhkan. Ya, kalau Gusti Allah maknanya tidak membutuhkan kepada makhluk. Ya. Malaikat, para nabi dan rasul ini tidak membantu perbuatan Allah. Jadi kalau kita paham akan hal tersebut, maka kita tidak bisa berlaku sombong, merasa diri menjadi orang yang ghani, yang kita katakan di awal ngaos wau mengalami penyempitan makna. Ghani diartikan orang yang kaya,
Ya, padahal ghani itu orang yang tidak butuh terhadap yang lain. Sementara manusia tidak mungkin tidak membutuhkan orang lain, karena kita makhluk sosial, makhluk yang bermasyarakat. Kita sakit, tasik butuh dokter sebagai wasilah, ya, sebagai wasilah. Kita masih membutuhkan materi, kita butuh obat, ya, dan itu wasilah. Napa kok kalau singgung wasilah? Keranten permintaan seorang manusia, sesuatu yang dibutuhkan oleh manusia, itu ada kalanya hanya Allah yang bisa memberi. Yang kedua, manusia lain sebagai wasilah, sebagai perantara. Kalau kita bicara hakikat, sedaya nggih saking Gusti Allah. Tetapi kategori yang kedua niki napa? Wonten wasilah. Contoh, kalau berhubungan dengan muamalah, muamalah itu hubungan kita dengan sesama manusia, jual beli, utang piutang dan lain-lain. Kita diperbolehkan meminta karena memang sesuatu yang kita butuhkan itu dilewatkan manusia yang lain oleh Allah. Gampangane ngeten pun, ngapunten ngan rek umpami bingung kali penjelasan niki kula runtut saking awal masalah napa niku wau bahasan ngantos kita membahas masalah fakir dan ghani. Ngeten, kita sebagai manusia, bahasan dan al-fatir wau antumul fuqara ilallah, kalian semuanya sangat membutuhkan kepada Allah, karena kebutuhan kita ada yang tidak bisa didapatkan kecuali hanya Allah. Contoh hidayah, petunjuk niku hanya bisa minta kepada Allah, karena yang bisa memberi hanya Allah. Dan Al-Quran Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku ditegur kalian Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Wahai Muhammad, sesungguhnya engkau tidak bisa memberi hidayah, tidak bisa memberi petunjuk kepada orang yang engkau cintai, tetapi Allah bisa memberi hidayah kepada orang yang dikehendakinya. Artinya hidayah itu merupakan hak, boleh ngarani dia hak prerogatif saking Gusti Allah. Wonten contoh sanes syifa, kesembuhan, ya, kesembuhan itu hak prerogatifnya Allah juga. Dokter, obat niku wasilah. Wasilah artinya perantara. Niki bahasan kados mekaten niku. Dados dokter ndak bisa menentukan, apoteker ndak bisa menentukan, pabrik obat sampean lek loro ngelu kudu ngombe paracetamol seumpami. Iki pasti wah boten saged. Ya. Karena itu semua cuma wasilah. Nggih. Bahkan kalau Allah, bahasanya kalau Allah menghendaki, terkadang obat itu saking pantangan malah. Kadang-kadang kan kita ten dokter, oh mboten pareng ngeten, niki pantangan dengan sekedhik mawon. Nggih. Itu kejadian ngoten nggih kathah. Yai Jamaluddin Ahmad almarhum Jombang menawi panjenengan sering mirengaken pengaosane Al-Hikam. Beliau enggak ada guru,
Yai Jalil Tulungagung. Wonten tiyang sakit usus buntu. Diobati mboten saged. Kali dokternya dikengken operasi mboten purun. Singkat cerita, sowan ten Yai Jalil. Kalian Yai Jalil diutus mados Lombok sakilo. Dikukus sak sendok diunjuk terus lombok kukusane dibobokaken ten Madarane. Alhamdulillah saras. Padahal usus buntu kan mboten pareng pedes. Malah dikengken tumpas lombok sekilo. Nggih, niki ceritane Yai Jalil. Mantun niki ngan tangga jenengan usus buntu sampun dengan paring. Mau jare dek ngaji kon kaya lombok nggih mati. Sing ngomong kula mboten Yai Jalil. Nggih. Niku ada yang seperti itu. Jadi bagaimana sikap kita hubungannya dengan masalah syifa, penyembuhan? Ya kita perintahnya disuruh ke dokter, disuruh cari obat. Tetapi kita harus yakin yang memberikan sembuh Gusti Allah. Seumpami ngapunten contoh mawon. Dalu-dalu kita pusing, sakit kepala sudah mau keluar. Sudah malam, kemungkinan toko obat pun boten wonten, dokter nggih sampun tutup. Tangleten rayate jenengan di kotak obat ono opo mak. Ngawelu siraku. Barang ditingali wonten obat diare seumpami. Atau obat mak ya. Mboten wonten obat nopo jenengan aku ngawelu. Niki wonten obat mak. Nggih, ya nopo niki? Dinum nopo mboten? Dinum napa mboten? Napa mboten dinum? Napa? Senes anggone, senes gejalae. Niku obat napa mboten? Lek kula inum. Napa sing maringi saras? Gusti Allah. Sami-sami obat yang senes racun kok. Kecuali bahasane niku wau niki pantangane. Lah niki bunuh diri lah niki. Nggih. Tapi kalau masih ada kandungan obatnya, bismillah pun. Ya, kita minum ya Allah, kula pun ngewelu saking panjenengan mados obat sing jenengan utus mboten kepanggihne obat sakit mak namine tetep obat sing maringi saras nggih jenengan. Bismillah lantaran obat niki mugi-mugi jenengan paringi saras dinum. Selesai punan. Nggih. Mangke lho sampean doktere ngelokno seumpami lho dudu anggone dudu anu lah buktine kalau paringi saras ya napa karena keyakinan ya bahasanya Al-Qur'an ten surat napa kula supin iki wa idza maritu fa huwa yashfin ya. Allah menyebutkan wa idza maritu fa huwa yashfini. Ketika saya sakit fa huwa yashfini, Allah yang akan menyembuhkanku. Ya. Niki bahasan ngoten. Syifa itu yang bisa memberikan Allah. Wonten faham terhadap masalah, faham terhadap ilmu niku nggih Gusti Allah. Nggih. Guru, kitab, catatan atau nopo kemawon niku mboten saged memberikan pemahaman. Bahasanya yang beri paham Gusti Allah. Nggih. Niki piyambak nggih tahadduts bin nikmah, menceritakan nikmat Allah. Niki nggih terbukti terhadap saya sendiri. Saya pernah mengalami kondisi mboten fahaman. Mboten napa nggih fahame wangel sekali faham cepet kadaluar saya napa ngoten niku. Fahame wangel kelas niku pernah ngalami ngoten diterangaken Ustaze fahimtum semuanya faham ranjange mantuk-mantuk ngeten kula gedhek ya Mbak nggih saya tiyang Arab khalif tu'raf. Kalau engkau berbeda, tu'raf, engkau akan dikenal, engkau akan diketahui. Lah wong lintune ngeten, kula gedhek ya, Mbak. Nggih.
Dhewean. Nggih arep ditoleh maso lenggahe mboten ten ngajenge ngoten tiyang krasa. Gurune krasa. Wong liyane mantuk kok wonten sing gedhek noleh. Fahim tuh, fahim nak kalau gedhek. Aduh, dereng ditoleh. Apa sing gak paham? Kulluh Ustaz, semuanya. Tak terangno maneh, diterangaken malih. Diterangkan kedua kali, rencang-rencang tasik biasa, mendel. Nggih, karena menganggap diulangi yang kedua kalinya bisa lebih mungkin bisa lebih paham. Ya. Ternyata rencang-rencang nggih biasa, respon teman-teman biasa. Diterangkan ustadz ping kali. Fahim, baru yang mantun terangkan kedua kali melihatnya tidak ke seluruh kelas tapi ten kula. Nggih. Paham sampean? Dereng Ustaz. Tak baleni pisan kas. Ping 3 Pak nerangaken. Lah mulai keterangan ping 3 niki sing rencang-rencang pun mulai mboten tenang punan. Ancen repot pancen ambek wong tuwa siji nih. Kebetulan sak kelas kula umure paling kathah wedal niku. Nggih, tak sekali rencang-rencang ditimbali wong tuwa. Sebe iki repot sebe iki. Mangkane telah mondok iku sebe baru mondok kon iki. Rencang kula umur-umur waktu itu sebelum 20. Saya sudah mendekati 30 waktu itu. Walaupun nggih bahasa guyon. Sampai 3 kali asline dereng paham, Pak. Asline nggih. Cuma karena rencang-rencang pun napa? Nggih wis mboten tenang. Arek iki diterangno ping 3 gak paham-paham ae sing ustate nggih kula nggih sungkan nggih diterangno ping 3 niku masyaallah sabar ustate. Paham kan? Suwaya Ustaz. Sekedhik Ustaz. Asline dereng asline. Akhirnya ustate jenengmu sapa? Ahmad Saifuddin. Ibnu Man, anake sapa? Ahmad Suyuti. Yabna Suyuti. Anake Suyuti. Nggih Ustaz. Allahu yufahimuka. Mesti konten kata-kata ngoten. Niku donga niku, Pak. Allahu yufahimuka. Allah yang memberi faham kepadamu. Amin, amin, amin. Nggih matur suwun Ustaz, matur suwun. Ben mlebet kelas mesti mboten paham, mesti dibaleni ngantos ping 3, mesti didongaaken khusus niku wau. Kula mboten sadar, mboten karepe dhewe mboten etok-etok mboten paham mboten. Nggih saestu mboten paham. Ujian apa iki ya ngono, jawabane kok bingung. Kadang apalan nggih ngoten. Mantur ngapalaken setor napa walaupun mungkin nadom fikih zubat cuma 2 nadom 2 syair. Ya, 1 syair. Mantan setor mungkin balik lenggah kali rencang wis setor Gus wis setor piro 2 setor apa kon bab apa ya setor apa lali aku mau kali rencang ya Allah Gus sik tas lu mali setor mundur lali ngono ya cek cepet men kadaluarsane pikiranmu ya rencang ngono lah ya apa wae ngono mangkane sebe iki repot pancen sebe diguyoni kali rencang tapi alhamdulillah ketika wangsul kadang mriki pas ngaos nopo kadang dadaan kadang nopo sinau sekedap imut iki nyantole rene eling lho iki paling dungane guruku sing biyen niku waktu ten kelas waktu ujian mboten paham mboten saged nggarap tapi begitu lama sudah pulang kok terus saged paham ini menunjukkan kalau yang memberi paham niku Gusti Allah ngoten niku bahasan meminta ya hanya bisanya kepada Allah. Yang lain gini ku lantaran seperti gini ku jual beli. Mboten saged terus njaluk nang Gusti Allah. Lho nduk njaluk nang sing tuku sapa? Sing utang sapa nggih disuwun. Nggih Gusti Allah mungkin disuwuni untuk memberikan kemudahan. Bahasane kados mekaten. Karena mungkin kalau wingi pertemuan yang lalu sudah sempat kita singgung menawi panjenengan wonten ingkang nyatet cuma boten pati kula jelasaken nggih karena Imamul Haddad Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dan kitab Risalatul Mudzakarah menyinggung dunia itu isinya 3 kalau ini nggih. Dunia itu isinya 3 imma sawab wa imma hisab wa imma adab
dunia itu kalau tidak berupa sawab pahala nggih berupa hisab. Ingkang kalau imut kalau sampai akan cuma mboten kalau terangaken. Kalau ndak gitu berupa hisab, hisab itu perhitungan amal. Kalau ndak gitu berupa adab, siksa. Apapun yang kita miliki. Contoh gampang pun, HP ini panjenengan niki dunia, ya, harta dunia, ya. Ini bisa menjadi sawab bagi kita, bisa menjadi pahala kita gunakan untuk ngaji. Kula mboten wonten ngoten niku Gus aplikasi Qur'ane mboten wonten. Wontene napa? Kula wontene WA. Seumpami. Napa saged WA niki damel ganjaran? Saged kalau untuk menyambung silaturahim. Ya, mboten saged kepanggih, saged lintang WA. Untuk menyambung apa? Saling nasihat, menasehati, mengingatkan, memberikan info panjenengan seumpami ya sesuatu yang bermanfaat. Ojo liwat pertelon kene ono acara info senengane maringi info kan wonten, nah mesti jenengan wonten napa rencang ten HP niku mesti senengane paring info ngoten sae manfaat jadi sawab, maka HP-nya bisa jadi sawab pahala. Bisa juga HP ini jadi hisab, diperhitungkan amalnya. Kenapa kok diperhitungkan? Karena penggunaannya lebih dari yang dibutuhkan. Harta yang digunakan di luar atau lebih dari kebutuhan itu yang akan ditanyakan oleh Allah nanti di hari kiamat, hari hisab. Ya, kalau kita contohkan barang yang sama, aku ngaji ki butuh, sinau butuh, oh iki sawab. Oh WA untuk apa? Menyambung silaturahim, cari info nopo niku sawab. Untuk nopo jual beli online, ya saya jadi penjual atau saya jadi pembeli mencari informasi nopo barang sawab ya hubungannya dengan pekerjaan. Tapi selain itu ngapunten seumpami untuk kalau contohkan HP kula mawon sing wonten programe napa sih aplikasi nih. Niki wonten dolinan niki hisab nih. Apa fungsinya? Nggih. Seumpami kula wonten dolinan tapi dolinane niki nggarai tambah cedhek nang Gusti Allah. Wonten kita terus sawab nggih. Atau sawab. Ten fikih ngapunten. Wonten bab lari pondok tanglet. Gus hukumi sekak niku napa? Lek cara fikih makruh. Dan kitab-kitab fikih asyatron catur itu bahasa Arabnya asyatron shin syatronj shin to ro nun jim syatron catur itu hukumnya makruh. Alasannya melalaikan seseorang dari Allah, melalaikan seseorang dari Allah. Berarti segala hal yang melalaikan seseorang dari Allah dihukumi makruh. Makruh niku wonten hisabe. Ngoten. Kula niki sekak tapi mboten lali ten Gusti Allah. Napa hukume sekake? Mubah. Turun level. Tidak jadi makruh tapi mubah. Mboten sunah, mboten wonten catur sunah, mboten wonten. Nggih. Contone yo napa? Kitab-kitab tasawuf Yai Jamal nate nerangaken Yai Jamaluddin kian. Sampeyan lek sekak tapi sekake niku wau sambil wiritan. Ya. Prajurit diajokno kali Allah Allah. Ngeten sebab. Nggih.
Langsung bentenge maju subhanallah. Ngoten. Carane dienggokno kali. Napa masya Allah. Ngoten. Pokok wonten Allah niku pun dzikir punan. Nggih. Pas diketno setere maju Allahu Akbar. Nek sing lawane innalillahi wa inna ilaihi rajiun wiritan tok. Maka sekaknya mubah. Ngoten. Hukum sekaknya. Lek dzikir tetap ganjaran. Nggih. Kalau dzikirnya tetap berpahala karena setiap dzikir itu mengandung pahala. Dan nopo? Kalau kita hitung-hitung ganjaran napa? Ten Islam niki masya Allah Pak. Nggih. Khususnya umatnya Nabi Muhammad niki masya Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh man hamma bihasanatin kataballahu lahu man hamma bihasanatin falam ya'malha kataballahu lahu hasanatan kamilah wa man hamma biha fa'amilaha kataballahu lahu asyra hasanah ila sab'i mi'ati di'fin ila at'afin katsiroh, yang artinya secara bebas barang siapa yang angen-angen perbuatan baik tapi tidak dilakukan, angen-angen perbuatan baik tapi tidak dilakukan, kata Rasulullah, Allah akan mencatat baginya satu pahala kamilah yang sempurna. Jenengan angen-angen aku mari ngaji tak marani tonggoku, tak marani jamaah sing biasanya lungguh di jejerku gak ketok ngantola tole nang di gak ketok. Mosok loro. Omahe ndek kono iku tak ampirane sih. Nyambangi wong loro ibadah, silaturahim ibadah. Tak niati wis. Ternyata begitu jenengan kundur medal saking masjid kali rencangi, "Cak, rewa ngono aku, Cak." Susahan aku. Apa aku lho kate mbrakno genteng gano uwong ndek omah sampean cekeli. Mikir jenengan angen-angen nyambangi iki iso mlebu sunah, nyambung silaturahim nyambung mlebu sunah, sing iki ya wong njaluk tulung wajib tak dhisikno sing iki wis. Ere mboten siya sing mriko. Maka sing niat nyambangi niku wau ganjarane setunggal. Mboten kelakon, pun angen-angen mboten kelakon. Kata Rasulullah, dan barang siapa yang angen-angen kemudian kelakon, maka baginya 10 pahala sampai 700 sampai at'afin katsiroh, tikel-tikel kelipatan katsiroh yang banyak. Dan agama Islam niki ada perbuatan-perbuatan yang dilipat gandakan sampai banyak. Minim 10. Bahasanya ngoten niku, minim 10. Contoh, kalau ucapan hadisnya Kanjeng Nabi yang bicara ngoten. Man qala subhanallah, barang siapa yang mengucapkan subhanallah falahu asyru hasanat, kata Rasulullah. Maka baginya 10 pahalanya. Wa man qala la ilaha illallah, barang siapa mengucapkan la ilaha illallah maka baginya 20 pahala. Wa man qala alhamdulillah falahu salasuna hasanah. Jenengan wiritan subhanallah sekak niku, subhanallah 10. Subhanallah 10. Nggih. Bareng sing la ilaha illallah 20 langkung kata. Nggih. Nek terus masuk maju titik mangan tak pangan kon. Alhamdulillah 30, Pak. Alhamdulillah 30. Nggih. Niku wonten ngoten niku. Minim alhamdulillah 30. Tahlil minimal 20. Subhanallah minimal 10. Ada kelipatan-kelipatan. Wonten kelipatan 50. Contoh kelipatan 50. Kanjeng Nabi dawuh, man qara'al Qur'ana biwudu'in, barang siapa membaca Al-Qur'an dengan punya wudu, fabikulli harfin minha khamsuna hasanah. Barang siapa yang membaca Al-Qur'an dengan punya wudu, maka setiap huruf bacaan, setiap huruf dari bacaan tersebut
pahala. Jenengan maos Fatihah. Fatihah 156 huruf. 156 huruf. Dikali 50. 7.800. Sholat pinten rokaat Pak? Sehari semalam 17 rokaat ingkang wajib. Nggih. Yang wajib 17 rokaat kali 17 132.600. Niku Fatihah itu dengan ganjaran. Pahala kita baca Fatihah sehari semalam sing wajib tok niki. Lo ngitung sing wajib tok 17 niku. Kula wau dalu niku isya sekawan terus tumut wiritan sampai akhir imame mantun donga niku Al-Fatihah. Fatihah malih Gus kula tasih enggak ada wudu niku. 5 seumpami. Ngelilir wau dalu tahajud sekawan malih 9 seumpami. Witere 3 seumpami bahasane. Nggih. Niki wau subuh, qobliyah subuh. Oh kuwata asline. Ganjarane Fatihah tok niku pun kuwata punan. Nggih. Niku bahasane ngoten. Apalagi kalau kita mengetahui makna ten hadis sanes Kanjeng Nabi dawuh man qara al-Qur'ana bi'irabi. Barang siapa membaca Al-Qur'an bi'irabi, kita ngecek ten napa? Ten syarah, ten kitab syarah dengan bima'rifati ma'ani al-fadih. Bi'irabi pengertiannya dengan faham makna kalimat. Barang siapa membaca Al-Quran dengan faham makna kalimat, maka setiap huruf bacaan pahalanya 50. Sami kali ini. Kelipatannya sama-sama 50. Oke. Berarti kula mboten paham kok isine Quran niku. Mosok Fatihah mboten paham. Pinten 10 tahun punan jenengan maos Fatihah. Lek Fatihah kan mesti paham. Dengan paham maksudnya paham arti. Dengan maos Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji milik Allah Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanir-Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Malik Yaumiddin, yang merajai, yang memiliki, yang menguasai hari kiamat. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu ya Allah kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat atas mereka. Ghairil maghdubi, bukan jalan orang-orang yang dimurkai. Waladhdallin, dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Paham jenengan? Berarti maos Fatihah panjenengan lek jenengan enggak ada wudu, setiap huruf dilipat gandakan sampai 150 dan 50 kan 100. Nggih, kan pakai 2 hadis itu. Ngoten. Berarti lek 156 nggih 100 pinten? Kalau lek hitungan iki bingung kula niki. 156 ping 11 pinten? 1560. Niku kalau 1 kali. Lah kalau 10 kali sudah 15.000. Lah 100 kali. Ten Islam ngoten dilipat-lipat. Nggih, niku perkara sae ngoten. Nggih. Kirangan iki jenengan. Kirang nomboten? Ngoten hadis ngeten. Niki ganjarane 1 juta niki. Ganjarane 1 juta, Pak. Perbandingannya topo B lho niki. 150 kali 1 juta deh. Tapi kudu kendel niki, nggih. Tiang sing mlebet pasar, Kanjeng Nabi dawuh ngoten.
barang siapa mandakhala suk, barang siapa yang masuk pasar kemudian mengucapkan bisautin murtafi dengan suara keras, tapi syaratnya suara keras, makanya kudu kendel iki. Nggih. Maos nggih donga masuk pasar niku. Niku wonten kentuan, aku lek macane kalem ya apa? Nggih aslu sunnah dapat. Aslu sunnah apa pahala sunnah dapat. Apakah sak juta niku hitungane kali Gusti Allah? Mboten nong mriku hadise bisautin murtafi kok. Dengan suara keras. Nggih. Wonten sanesipun, waduh lah jangan ngoten Gus beling ngelengkeki sing sak juta tapi ono syarate nggih pun. Wonten kula hadise kula nyampaikan hadis. Nggih. Sayyidina Abu Hurairah nate kepanggih sahabat tang wedi. Sayyidina Abu Hurairah sampean tahu krungu Kanjeng Nabi dawuh satu perbuatan baik pahalanya 1 juta. Kata beliau Sayyidina Abu Hurairah, oh ya krungu, aku tahu krungu. Sami itu, naam sami itu, saya mendengar ya. Tapi yang saya dengar 2 juta. Bukan 1 juta. Ya apa iku? Kan seweneng awan iki lek ketinggal ngoten lak seweneng nggih. Ya apa iku? Man qala, barang siapa yang mengucapkan, tenang mawon, mboten wonten sautin murtafi, mboten wonten mriki. Namun kata-katanya namun man qala, barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan somada lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ihda asyrota marrot 11 kali, maka falahu alfi hasanatin. Alfi 2000 nih pinten? 2 juta Pak. Dengan nonton di sini numi lek kemis bisa mangke diterusaken kali ning mus. Kemis pagi ten pondok jamaah ibu-ibu kan nonton kegiatan maos rotibul haddad, maos sholawat kubro. Sholawat kubro niku artine 1 juta Pak. Nggih, sehingga biasane maos alfi sholatin wa alfi salamin alaika ya Rasulullah, alfi sholatin wa alfi salamin. Alfi niku 1 juta artine. Nggih. 1.000 nggih 1 juta. Ngoten. Nah niki bahasa ngoten niku wonten ten hadis wonten muni ngoten. Alfi hasanah 2 juta pahala. Napa niku wau? La ilaha illallahu wahdahu la syarikalah ilahan wahidan somada. Sing la ilaha illallah niku ngan pun paham pun apal, sing wingking nggih pun apal lam yalid walam yulad. Paling tambahane nggih namung tengah niku tok. Nggih. La ilaha illallahu wahdahu la syarikalah ilahan wahidan somadan. Somada ngoten lek mandeg. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan somada lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 11 kali. Oh, jarine hadis lek diwaca 11 2 juta. Berarti lek waca sepisan 200.000 mboten ngoten hitung-hitungane. Nggih, sampun terus ditamel kaya dagang ngoten mboten ngoten. Terus hitungan awal nggih 11. Wong terusane hadis Kanjeng Nabi dawuh wa man zadahullah. Lek terus wong iku gelem nambah ya ditambahi maneh mek Gusti Allah ganjarane. Cuma hitungan awal 11. Basane ngoten. Niku ganjarane wageng, Pak. Nggih. Niku wonten keterangan hadis menyebutkannya tidak pakai juta ngoten mboten. Bahasanya mboten juta. Cuma tiang kadang mboten sadar. Nggih, nolong ibu-ibu kula terangaken ngeten, wonten Agus sing langkung, wonten sing niki. Lho mboten niki mek pinten tus ngoten no. Hadise munine tus. Lah kan mboten ngitung ta. Nek damel hitung-hitungan, gini ku 11 2 juta langsung tunai. Ganjaran nggih ngomong ganjaran niki. Sehingga kita pertemuan yang lalu kita bahas apa? Dunia ini tempat berbuat bukan tempat menerima balasan. Sampun terus nagih pundi Gusti sanjange 2 juta lho mboten benjing mriku mboten sakniki mboten. Wonten sing
bahasan tus tapi hadisnya kuat niki. Dibanding sing hadis yang barusan kita terakhir sangnya Sayyidina Abu Hurairah niku niki langkung kuat. Nggih, perawinya banyak. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, man anfaqo malan fi sabilillah, barang siapa yang meninfak. Napa meninfakkan niku? Napa infak niku? Memberi. Ya. Barang siapa yang memberikan apa yang dimilikinya fi sabilillah, di jalan Allah. Maksudnya di jalan Allah, kalau zaman sekarang bisa kita artikan juga untuk kebaikan. Untuk kebaikan, untuk ibadah. Maka setiap dirham, ten bahasa hadis, setiap dirham, kalau ten bahasa kita saat ini, setiap rupiah yang kita keluarkan infak niku wau, oleh Allah dilipat gandakan 700 kali lipat. Niki kalau waktu nerangaken niki kali ibu-ibu nggih wonten satu daerah. Nggih eco sing wau aku langsung kali juta, mboten jenengan mboten ngitung soalé. Ngan napa? Titenten hitungan awal iki juta mbek tus. Salah tus itu tok, mboten tus 1000 lho, tus mboten tok. Tapi bahasanya Rasulullah likulli dirham. Dirham niku napa? Jenis napa? Mata uang. Ya, berarti kalau kita di Indonesia pakai rupiah, berarti likulli rupiah, artinya setiap rupiah yang dikeluarkan dilipat gandakan 700 kali lipat. Contoh nopo? Jumatan. Bapak-bapak Jumatan biasanya ten masjid wonten nopo? Nggih, sekul niku ah. Nggih, paling sekul matur Jumatan niku lho, kadang-kadang ngoten masjid tertentu kan nyiapaken ngoten. Jenengan aku ya kepingin asline kaya ngono iku. Cuma iki segone wis kadung dadi. Ngenteni Jumat ngarep, aku kepingin saiki, pengin entuk ganjaran. Nggih. Dengan ngerogosak nemu permen. Nemu permen. Duh, permen sunduk ono papat. Nggih. Atau mungkin ten mobil jenengan ono aku permene putuku iku tepak sing nukokno aku iku. Permen sunduk niku pinten regine? Sing wonten sedotane niku lho. No? Mboten ngantos 1000. Kang 100. Nggih, Kang 100 insyaallah. Nggih, ya kula kadang-kadang temen Kang 100. Nggih. Ngan rogo ten mobil lho ono 10. Lare alit-alit manten Jumatan, manten sing napa antri sekul. Le, tak tambahi le. Sitok-sitok permen. Kang 100 repis. Kali 10 5.000. Nggih. Kan 5.000 rupiah. Likulli dirham, setiap rupiahnya lipat gandakan 700. Pinten kepanggine, Pak? Pinten? 3.500.000. Nggih napa Bu? Duit 5.000 gawe ngekeki arek-arek Jumatan. Kan wonten contoh ten Bandulan kan wonten kan mboten percatos kan Jumatan ten Bandulan. Ten Bandulan wonten matur ngaos. Walaupun ada embel-embelnya bahasanya, nggih. Wonten lare alit-alit niku baris ngoten setunggal takmir masjid terus. Setunggal ini napa niku, Bah? Sedaya lare alit mboten, Gus, karena masjid kita kecil. Jadi sebelum Jumatan kita dipinjemi griya etane masjid niku dibuka terase terus beber kloso to mriku. Maki mantun buyaran Jumatan nggih digulung. Sing beber tok atau sing gulung tok diparingi 7.000. Sing beber sak gulung 2.000. Wonten niku sinten saking masjid napa mboten lek niki wonten kebetulan ada donatur, Gus. Masyaallah wonten tiyang mriki aniya mriki terus aku sepurane gak iso apa-apa iki ya. Insyaallah wis sampai mati wis iki engko lek aku mati jaluk nang anak turunku jadi diterusno. Iki bagianku. Ya. Ndak sampai 100.000 setiap Jumat. Carane ya napa? Idkhalus surur, nyenengno arek cilik. Lho niku nyenengno arek cilik ganjaran. Mantun niku nganu sing nganu Jumatan niku ganjaran kuwata. Tiange paham, pinter tiange dengan perkara yang sepele. 5.000 rupiah contoh lek 10 anak. Maka pahala yang didapatkan
3.500.000. Dan barang siapa yang terusannya hadis, barang siapa mengeluarkan untuk dirinya fisabilillah. Lek keterangan hadis niku wau mana asli, lek sing ngajeng niku wau maringi sangu tiang, lek kalau sabilillah diartikan perang waktu itu maringi sangu damel tiang perang sing 700 kali lipat niku wau. Kalau yang belakang membawa sangu untuk perang, berarti awake dhewe sing berangkat perang. Contoh lintu pun sing contoh gampang sing saged jenengan napa kita saged paham saking hadis niki wau. Jenengan badhe napa melakukan perbuatan baik, apakah itu ibadah, kula badhe ngaji masuk sabilillah. Saya mau nyambut damel itu sabilillah mboten? Nggih mboten? Kalau nyambut damel jenengan niku untuk memenuhi kebutuhan rumah tangga, biar anak saya ndak minta-minta kepada orang lain, biar anak saya ndek sekolah gak narget koncone, cekne bojoku gak terus napa ngutil ndek pasar, memenuhi kebutuhan rumah tangga, ya maka jadi sabilillah nggih. Ngan badhe nyambut damel berangkat kepanggih tanggane nang dicak ndek oma beras entek kate kerja aku kate golek dhuwit seumpami ya, atau mungkin meniku badhe ngaos badhe mundi terus melok aja aku sik repot, aku kepingin asline ngaji aku, wis sampean tak sangoni, wis tak sangoni 5.000 gawe tuku bensin, gak cukup 5.000 bensin pertalite 12.000 lah lumayan aja aku wis nambah-nambahi, aku wis duwe iki orang yang berangkat ngaji lho, aku tak siap no sangu 5.000 ya, sama-sama 5.000, cuma yang satu memberi apa nyangoni untuk orang lain itu yang dilipat gandakan 700, sing 5.000 sing dhewe piyambak gawe sangu ngaji iki jogo-jogo kalau bensin habis buat beli bensin, 5.000 untuk ngaji maksudnya 5.000 untuk beli bensin. Maka yang dirinya sendiri kata Rasulullah niku wau dilipat gandakan 7.000 kali lipat setiap rupiah. Berarti pinten? Balike pinten niki? 35 juta, Pak. 5.000 tok lho nih. Kita sering mboten sadar. Nggih. Lek sami-sami kan mados ganjaran sing kathah nggih sing niku wau. Nggih. Ibu-ibu biasane wonten napa? Wonten ngaos, wonten Jumatan. Terus titip sego bungkus siji. Pareng apa? Ten masjid pareng, setunggal mawon pareng ah. Nggih. Tuku ndek kono lho, tuku ndek warung sebelah. Nggih. Seharga 10.000. Maka dari 10.000 niku wau dilipat gandakan 700 kali lipat. Wong yen mengetok-notok tukang ndek warung dek masjid. Benten kali ibu-ibu sing masak sego dhewe, masak jangan dhewe, diolah dibungkusi dhewe, digawa-gawa dhewe. Iki lek cara didol sak bungkus 10.000. Niku balike langkung kathah. Wong digarap piyambak. Saged dipahami kan nggih. Niki contoh mawon, contoh. Ngoten. Napa Gus niki bahas dunya kok terus sampai temriku nggih niku isine dunya ngoten. Kita ini sering bahasanya sering tertipu dengan zahrofah. Zahrofah niku keindahan dunia. Apapun itu. Makanya mulai halaman 252 niki ten 254 ya, ten 254 yang nomor 2 niku An Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mimbar wa jalasna haulahu faqala inna mimma akhafu alaikum ba'di ma yuftahu alaikum min zahratid dunya wa zinatiha. Kata Rasulullah, sesungguhnya di antara yang aku khawatirkan atas kamu sekalian sepeninggalku yaitu terbukanya lebar-lebar kemewahan dunia. Ya. Lebih apa? Terbuka lebar-lebar. Kalian terlalu sibuk ngurusi dunia, terlalu memperhatikan tentang kemewahan, tidak bisa bersikap iktisad. Ten Islam niku wonten bahasan iktisad. Iktisad niku maknanya napa namine?
Sederhana ya, sederhana. Ten satu hadis Kanjeng Nabi nate sanjang ngeten. Salasun munjiat, salasun muhlikat. Ada 3 perkara yang menyelamatkan. Selamat dunyone, selamat akhirate. Nomor 1 kata Rasulullah, taqwallah fisirri wal alan. Taqwallah ngapunten. Taatullah ngapunten hadise mun ini. Taatullahi fisirri wal alaniyah. Taat kepada Allah dalam tingkah sepi dan dalam tingkah rame. Dalam tingkah sendiri dan dalam tingkah apa? Sarang-sarang. Ya, sir itu rahasia, alan itu terang-terangan. Oke. Ada 3 perkara yang menyelamatkan. Nomor 1, taat kepada Allah dalam tingkah sepi dan rame. Lek ngandam wolak-walik ngoten, tingkah sendiri dan bareng-bareng atau rahasia dan terang-terangan. Yang kedua, al-qasdu fil fakri wal hina. Sederhana dalam tingkah fakir dan tingkah hina. Tingkah butuh dan hina tingkah tidak butuh. Menawi dirinci ngoten. Kula niki termasuk tiyang sing fakir Gus, nggih biasa. Masa fakir nggih biasa. Nggih. Pareng aku kula nyuwun. Ngan saged nyambut damel napa mboten? Saged nggih nyambut damel riyin, mboten nyuwun. Mosok mboten pareng nyuwun blas. Pareng sekedarnya. Pareng nyuwun sekedarnya. Hitungan sekedarnya niku yo napa Gus? Hitungane cukup untuk kebutuhan sehari semalam. Niki cara fikih, cara tasawuf niki. Cukup sehari semalam. Dalam kondisi terpaksa lho nggih. Dalam kondisi terpaksa. Tiang niku mboten pareng nyuwun ten tiang sanes. Makhluk mboten pareng nyuwun ten makhluk sanes bahasan ten ngajeng wau. Kecuali dengan 3 syarat. Napa 3 syarat niku? Nomor 1, dia tidak mampu kerja. Tidak mampu, ngapunten, tidak mampu usaha. Lek kerja kan sifatnya ngoten tok. Nggih, usaha kita beri makna yang lebih luas. Tidak mampu berusaha. Aku iso napa? Iso golek. Oh mboten pareng nyuwun. Nggih. Syaratnya pareng nyuwun dalam Islam nomor 1, dia tidak mampu usaha, tidak mampu golek. Nomor 2, tidak menyakiti yang diminta. Tidak menyakiti yang diminta. Ya. Di oma kano beras kilo pinten Bu? Dalam pinten 11, 12. Seumpami kepanggingan tanggane aku pintu butuh beras 1 kilo, butuhe 1 kilo. Nggih. Badhe tumbas mana duit 5.000. Aku oleh gak njaluk nang tonggoku? Oleh. Kalau memang sudah tidak mampu usaha. Ngapunten, bahasan kula njaluk lho niki, mboten utang lho nggih. Njaluk ngan mangke tanggane jenengan. Yuk njaluk duwike yuk. Opo sih yuk sampean kok melas men aku duwe mek 5.000 kate tuku beras 1 kilo, gak cukup 12.000. Terus tanggine ya aku ya ono 2.000, tapi gak apa-apa wis aku wis mangan, ndek omahku ya ono beras. Tak kei 2.000. Nggih. Mboten pareng terus sing nyuwun niki butuhe 7.000 kok kei 2.000, mboten pareng. Jadi tetap harus nerima. Sepurane aku mek duwe 2.000. Oh iya wis matur suwun. Iya wis tak golek lang liyane aku. Alhamdulillah itu tambahan 2.000 karek 5.000 tambahane. Allah yu'dil mas'ul, tidak boleh napa? Menyakiti orang yang diminta. Yang ketiga, bolehnya seseorang minta dalam Islam Allah yukarrir, tidak mengulang. Nggih. Mari njaluk, mari balik maneh. Yuk kanok maneh. Lho wis mau 2.000 maneh yuk gak ono, mboten bareng ngulang. Nggih, mboten bareng ngulang. Itu semuanya hanya cukup untuk kebutuhan sehari semalam. Sayyidina Umar nate negor, Pak. Wonten tiyang nyuwun-nyuwun. Sayyidina Umar luwe kula nyuwun sak welase. Sanjang ten
tiang daleme atuh kayak ono panganan. Jokono roti kayak no. Mantun diparingaken iki Mas. Ngono. Matur suwun Sayyidina Umar. Kan tiang-tiang Arab napa? Jubahe ageng ngoten. Kadang nyimpen panganan niku ten lengen-lengen kan ombong ngeten. Kados gak mangke tas lah gampangane. Lah pas roti dilebake ten tas. Sayyidina Umar ketinggal. Ten lebeti tas niku kathah roti punan. Berarti nyuwune mboten namung ten Sayyidina Umar. Langsung ditegur Sayyidina Umar. Cak, ma anta sail. Lasta ngapunten, lasta anta sail. Sampean iku duduk wong sing njaluk. Sampean itu bukan orang yang berhak njaluk. Sesuai dengan 3 syarat niku wau. Bala anta tajir. Sampean iki dagang, Cak. Sampean iki kulak ceritane gak njaluk sampean iki. Njaluk itu hanya sesuai kebutuhan. Kalau roti untuk makan sehari semalam cukup, wis iku tok. Mari untuk roti, mulai aja njaluk maneh. Niki maksudnya Allah yukarir niku ngoten. Tidak harus kepada satu orang ya, kalau sudah terpenuhi kebutuhannya tidak boleh minta. Ya ngeten niku wau bahasan dunya ngoten. Ya. Sekali lagi ya kita diawatirkan kali Kanjeng Nabi niku wau pun kadung seneng nikmatin dunya, akhiripun terlalu menikmati, khawatirnya dunia yang kita gunakan itu menjadi bagian yang nomor 3 niku wau menjadi adab. Nopo sing menjadi adab? Akhirnya di sini kok kula wangsuli balik tengajeng niki lek damel sae dados ganjaran, damel sesuatu yang tidak ada manfaatnya, lelahan cara bahasa lare pondok, jadi hisab, jadi perhitungan amal. Kalau ini untuk maksiat, maka ini menjadi hisab. WA mboten damel nyambung silaturahim, tapi damel medhotno silaturahim. Senengane ten komentar lek ten grup niku komentare sing welek-welek. Akhirnya negara tukaran ten grup. Sekarang karo wong iki mesti wis anu pokok tukang medhotno gitu yang niku wau. Nggih niku rusak sedaya. Mungkin wonten tiyang dagang anu ngoten ngonyang-nyang ngrusak rego pasar. Anu ngoten. Pokok HP ini damel welek-welek tok. Niki dados adab niki. Jadi semuanya kita kembalikan pada diri kita masing-masing. Sisa waktu ya, sisa waktu yang tersisa dari kehidupan kita masing-masing, monggo kita angen-angen apa yang kita miliki, titipan Gusti Allah tentunya niki. Dengan goblok, tak kayak ngaji goblokku. Serban, iki sunnah, ya kayak ngaji. Kayak ngaji. Ini iki sunnah. Sunnah saking pundi Gus? Oh nggih wonten sauben. Kanjeng Nabi menyebutkan sauben. Sauben itu 2 helai. 1 2 helai. Oh ngene sunnah. Mawon ngapunten. Namung contoh mawon, namung sekedar contoh. Kula mboten niat pamer mboten. Namung damel gampangaken gambaran panjenengan mawon. Niku jenengan ngono pine barang niku sunnah ta? Mboten asli deh. Lah niku napa niku? Pine jenengan niku mlebete sawab napa hisab napa adab? Nek ditingali gambare kubah ijo. Kubah hijau niku wontene ten Medina ngandhape wonten pesareane Kanjeng Nabi. Kula lek pas ngoco ndamel klambi ketok kubah hijau. Ya Allah, muga-muga senang Madinah rek. Sing tak ilingi Medina. Senes, lho di Indonesia kathah nggih niku tiruan tok niku asline ten mriku. Lah sampe ngeten tok mengingatkan kita kepada akhirat, mengingatkan kita kepada Kanjeng Nabi. Kita terus ganjaran tetap. Masuk ngeten tok tetep ganjaran malian. Niki tinggali sepele. Manten iki ngan wangsul ningali ten lebet griya. Di omah kono apa ae yo. Oh, thawab sing iki. Sing iki kira-kira hisab iki. Manten tok. Iki wah iki bahaya iki adab iki. Mumpung gurung cepot ae iki. Ya. Dijadikan minimal hisab. Cuma mangke hisabe kinten-kinten hisaban yasiro napa hisaban asiro. Mekaten tok pertimbangane ngaten tok. Kan biyen ndonga Rabbi hasibni hisaban ya. Ya Allah dengan hisab tapi sing gampang mawon Gusti nggih ngoten tok. Nggih tetep nyuwun. Ngoten atas pilihan kembali kepada diri kita masing-masing dengan dunia yang dititipkan oleh Allah kepada kita semuanya. Mekaten mengawi ingkang saged kita sampaikan pada pertemuan kali niki. Menawi wonten pertanyaan wonten ingkang badhe tangletaken? Ningali jam jenengan. Nggih.
Monggo mboten napa-napa menawi sami-sami keseso asline kula sing keseso niki. Nggih, kula jam 8 wonten undangan, mantun duhur wonten gentosi Gus Safa, mantun asar wonten, mantun maghrib wonten. Mantun isya rapat terakhir tahun baru jam 10 malam nanti ngaos alumni. Ya, hari Ahad hari paling sibuk. Ya. Wonten ingkang badhe tangletaken? Oh, nggih pun. Nggih pun, nggih mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.